mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barakane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Tari siap. Sekarang ya. Ayo sekarang. Ayo. Ayo. Karo Gentari yo rene. Ikane kono sik kado. Ngale. Monggo. Monggo monggo Mbak Niken. Katuran mriki enggal nyanyi. Penontonnya pun ngantosi Yomani enggal mriki Iya ngono adikku wedok ya lagi naik daun. Pundi sing adi wedok? Niken no. Oh, lan jenengan mengke Apa masane? Apa? lah nyebute wau kalih Gentari kalih Niken. Lah sing adikku wedok sing ndi? Ayo genah Niken kok ya Nggih. kok nyepelekke. Nggih. Wah, Piye kowe coba jejer Ken anu saniki kelas piro to Ken saiki? Sekarang kelas 2 SMA mau kelas 3. Mau kelas 3 SMA. Nggih. Nggih. Mbak Eka saiki anu semester piro? Anu kuliah. Apa S1 apa S2? daftar PAUD. Golek to. Aja ngono S1 apa S2. Menika menempuh S2. Nah, coba jejer Niken. Nah, sing SMA semono, sing S2 semono. Adile. Makanya minum peninggi badan, tumbuh itu ke atas bukan ke samping. Sesuk tekan omah kowe ngombe obat tinggi. Ben modar. Sindene. Ben modar piye ta? Aku teko omah ngombe obat tinggi. Berita viral. Sinden Ki Bayu Aji ngombe rondap. Kok rondap ben dhuwur rungokno Niken. Obat tinggi. Obat tinggi. Obat tinggi ning kasur iki kon ngombe gak mati aku. Obat penumbuh badan maksudnya. Penumbuh badan apa penumbuh kalsium? Badanku wis tumbuh iki samping. Tapi kan maksimal iki sakmene. Ngene. Di- Kowe mangan pupuk. Ya lak kandhane. Pupuk napa? Yo urea apa pupuk kandang kok nyatane nek kowe dipupuke saya dhuwur. Ya. Oh iya, dhuwur aku ketemu Tuhan. Iya. Rumangsaku kok nek pancen ora senengi yo wae ana layang. Alah. Ora tak umumke masjid sesuk mbokane. Iya. Mbak Niken. Dalam. Wah, jan alhamdulillah. Saiki saya kondang. Pangestune, Mas. Sing penting hati-hati, saya Nggih. dhuwur, saya banterangine cahayu. Nggih, Mas. Heeh. Gentari. Dalam Pak Bayu. Wah, kowe iki nek ngono iki ya ora nganti. Nek ora tak bage kok kaya mesake. Ha iya. Nah, kok patung. Ya, ora, aja nesu to. Ya, nek kowe iki ya pancen adikku sing ayu tenan. Kula mbuh trae. Heeh, ya mong siji. Pripun? Besok brengose cukuren sik. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah to, wong Mas? wow. Kabeh-kabeh kok diakoni adik. Lah wong pancen umur sak ngisormu kabeh Nggih. kok ya. Sing sak dhuwurku ki mung Eka kuwi. Kuwi barakane si Mbah. Barakane sinten? Mbahku. Aku mbah canggahmu ya. Terang kowe iki barane budar sini yo. Dhuwure Mbak Dar no kuwi. Lah, Mas dhuwure, Mas. Dari sini mbiyen sing nyanyi. Kuwi canggahku. Mboten. Sik Mbak Canggah iki niken ben anu sik. Iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih, yo. Diaturke sik. Ben diaturke Mbak Niken. Nggih. Ya. Gentari ning kono anu nunggu arep Mbak Tati. Gentari iki bedani karo kanca-kanca kok. Bedani apa? Umumnya nek datang transit menika ibu-ibu budar sini sholat. Iya. Ada yang membersihkan wajah. Terus ada yang bersih-bersih. Ada siap-siap dandan. Iki menjabuti jenggot saniki pun rutin saniki. Benar Kok rutin? Lah Sing kok makeup aku- niku saniki pun Aku munggah sik brewokan kok dikira aku ki apa? lo malah sangar. Sangar piye? Kon ngewangi triwi lho. Ora. Oh, wis tri. Mas keroke. Masa kowe ra diduh tri bojomu berjalu lho tri.
Bojok berjalu kepitik. Ayo sing nak gawake buding ayo. Yo, Kusuma Wijaya, diaturke sik. Monggo, Mbak Niken Salindri. Monggo, yo. Luar biasa. Ono kuwi lho, Kak. Pripun? Nembangi di luar kepala ngono kuwi cakepan ora kok jer tolah-toleh tekon kancane ae. Mulane kula nggih sami. Apa? Toleh-toleh ya wis di luar kepala ilang. Yo nek kok makin diapalke. Kula pun apal nek kadung munggah panggung lali kabeh. Ibu sibuk. Mbah Canggahe sibuk apa nek? Oh, kena ya. Ayo jenenge saiki kuliah kok le. Ha iya. Nggih, ya muga-muga anu apa kuwi jenenge ndang rampung kuliahmu ya, Kak. Amin, pangestunipun. Ndang mlebu SD. Heeh. Mas aku bar kok dhuwur terus mlebu SD to. Iya. Anu, Mbak Ayu rene sik, Mbak Ayu rene. Ayo rene. Ayo rene. Malik pelok aku tak nyuwun bajing loncat. Engko gen dibeksani Mbak Ayu karo Mbak Niken karo Gentari boko siji. Nah, karo Eka, karo Eka. Ayo. Iya ya, wis tak tenang wis. Iya. Ayo. Aku kanggo iki. Yo. Melu joget ya. Intro Chatrik, ayo saka Saron iku sing tetembangan Mbak Suci sik. Monggo. Iya, Cak, diaturke bajing loncat. Kaya ngapa? Monggo ayo. Diaturke. Monggo yuk. Suci ya. Mangga Mbak Suci. Ayo.
Hebat. Piye Kak? Aku seneng delok jogetmu. Apik tenan jogetmu. Nggih, manuk kula belajar kalih Gentari jogetan banci loncat niku mah. Kula bajing loncat kok banci loncat. Bajing loncat lek sing ngajari Niken. Lha sing ngajari Gentari ya banci loncat. Beda nek aku lek ngajari. Ngajari lek mudhun kudu ndase sik. Ndasmu dhewe kuwi. Mas yo aku cilik aku kakakmu. Das. Kakak iku dune sak dhuwurku. Lah nek aku kowe gor sak kelekku ngene. Lah aku yo ning dhuwurmu. Endi? Ah, ndase kanggo rek. Anak Mbak Tatin dia acara banci kicat-kicat ayo. Nggih, Mbak Niken meleren sik. Ayo, saiki lintang asmara Mbak Tatin. Ayo. Tak duetke karo sing dedeke padha. Sinten? Rinto, harap ayo.